Sawise diundur 2 tahun merga ana pageblug corona, tahun iki bapak lan ibu bakal budal menyang Mekah. Saperlu ngibadah haji. Minangka putra mbarepe, aku rumangsa nduweni kewajiban nyawisake kabeh keperluan kanggo slametan. Adik-adikku bakal mbiyantu murid slametan gedhen kalaksanan kanthi becik. Pantese nalika slametan kanggo sing arep budal menyang Mekah bakal ana ular-ular sing dijlentrehno dening kiai. Aku wis duwe rencana bakal ngundang kiai Kamit supaya aweh ular-ular sajrone acara slametan. Kiai Kamit yen jlentrehno ular-ular mesti enak dirungokno kuping. Mergo ora tau nyinggung alane utawa cacate liyan. Nanging ujuk-ujuk bapak menggak aku lan adik-adikku supaya ora usah repot-repot nggelar slametan lan ngundang kiai Kamit. Aku lan adik-adikku dadi bungah mergo tujune durung blanja gedhen rena-rena kanggo slametan. Malah aku lan adik-adikku uga wis sepakat bakal nyembelih kebo supaya slametane bener-bener gedhen. Uga bakal ulem-ulem marang kabeh warga sakampung supaya melu slametan. Lan tujune maneh duit kanggo tuku kebo durung dak wenehake marang bakul kebo. Ngibadah mligine kaji kawit niat banjur jangkah sepisanan nganti seteruse tumekan ing rampung kabeh tekan ngomah maneh kuwi prasasat lelakon ing dalane pangeran basa arepe lelakon fisabilillah dadi ora bakal cilaka. Saupomo aku karo ibumu mati nalika mangkate utawa wis tekan Mekah utawa nalika arep mulih sajrone pesawat ya klebu mati becik utawa husnul khotimah malah bisa uga klebu mati syahid sing dijamin bakal mlebu swarga. Bapak aweh pitutur, suarane mantep. Ibu sing lungguh njejeri bapak katon mantuk-mantuk. Dadi ora perlu slametan sing bisa dianggep umuk mergo padha karo woro-woro marang masyarakat. Yen ana sing slametan ya ben. Nanging kita ora usah amul-amul kaya ngono. Bapak nyambung pituture. Ibu banjur nyambung pituture bapak. Saben ana slametan sadurunge mangkat kaji. Lebar melu slametan kabeh warga padha melu aweh. Lebar melu slametan kabeh warga padha mara aweh gula lan sapanunggalane. Semono uga yen sing kaji wis mulih bakal dipanani maneh saperlu tilik kaji. Ngono kuwi wis kadya dadi tradisi. Mula kanggone warga sing uripe pas-pasan. Bebasane golek pangan mung bisa dipangan sedina. Bakal susah yang diulemi supaya melu slametan kaji. Malah ora sithik warga sing kecingkrangan kepeksa ngebon gula ing warung kanggo tilik wong sing arep mangkat lan munggah kaji. Aku lan adik-adikku mantuk-mantuk pancen kaya ngono kasunyatane. Sing arep mangkat kaji mestine klebu murwat. Sak ora-orane duwit-duwit akeh.
saenggo kelar mangkat kaji. Lah kok malah nyusahno wong berah sing prasasat uripe isih padha kejingkrangan. Yen dipetane saiki sing arep mangkat umroh uga padha umuk. Slametan gedhen. Banjur diparani wong akeh. Nek sing moro kuwi wis murwat, ora perlu direwes. Lah nek sing padha moro kuwi ana sing uripe isih kecingkrangan. Lan sing digawa kuwi oleh ngutang neng warung. Wis cetha yen ora prayoga to. Mula saka kuwi, becike kita ora usah repot-repot slametan. Bapak isih nyambung pituture maneh. Pancen ora kabeh sing arep mangkat kaji padha umuk. Saperangan ana sing meneng-meneng. Malah tangga mepet ora weruh yen dheweke arep mangkat kaji. Sing ngono kuwi mesti emoh gawe susahe wong-wong sing uripe isih kecingkrangan utawa pas-pasan. Ing bebrayan agung pancen rena-rena. Aku lan adik-adikku bener-bener bungah jalaran ora sida repot-repot. Nanging ujug-ujug ana batih lan tangga sing protes. Merga ora ana slametan kaji. Nalika bapak lan ibu wis budal menyang Mekah. Gene ya ora slametan. Mesti manut marang sing nganggep nek slametan kuwi bid'ah to. Jan-jane ora usah manut sing nganti slametan. Jan-jane tetep slametan. Murih didongakno wong berah supaya kajine slamet. Dadi kaji mabrur. Ora ana alangan. Kabeh lancar tumekaning mulih tekan ngomah. Aku lan adik-adikku moh eyel-eyelan karo batih lan tangga sing sajak kuciwa. Mergo ora ana slametan nalika bapak lan ibu arep budal menyang Mekah. Bapak lan ibu wis wanti-wanti yen ujug-ujug ana sing protes mergo ora slametan supaya aku lan adik-adikku meneng wae ora usah eyel-eyelan. Nanging senadyan meneng-meneng lan ora slametan tetepo aku lan adik-adikku kerep ditakoni dening kanca lan tangga sajrone WAG. Saperangan anggota WAG pancen padha mangkat kaji utawa kaluwargane sing mangkat kaji banjur umuk kanthi ngunggah foto lan video sing direkam ing Mekah lan Madinah. Loh, gini ya kok ora mbok unggah foto utawa videone bapak lan ibumu ing Mekah. Ayo diunggah supaya kabeh padha weruh yen bapak lan ibumu wis tekan Mekah. Aku lan adik-adikku ora semaur mergo bapak lan ibu sepakat ora nggawa HP nalika arep mangkat kaji. Aku lan adik-adikku wis mbujuk supaya HP digawa sehingga sewaktu-waktu bisa aweh kabar lan jagungan sajrone grup keluarga. Nanging bapak lan ibu tetep emoh nggawa HP. Alasane yen nggawa HP malah ora khusuk anggone ngayahi rukun kaji. Mergo telepon-teleponan utawa malah padha gawe foto lan video banjur dikirim marang sing neng omah. Nggawa HP kuwi bisa kadya nggawa iblis kanggone sing lagi ngibadah kaji. Mergo bisa tansah ngreridu saenggo ngibadahe ora temen-temen. Bapak aweh alasan nalika kondo yen ora bakal nggawa HP nalika arep mangkat kaji. Saben dina WAG tansah kebak foto lan video saka Mekah sing diunggah dening tangga-tangga sing padha mangkat kaji.
Aku lan adik-adikku saben buka foto lan video saka Mekah kuwi karo ndedonga. Muga-muga kabeh padha mabrur senadyan katon umuk. Kanggone sing seneng nyebar foto lan video saka Mekah, jare kabeh kuwi bisa dadi persasat dakwah utawa ngajak-ngajak sing nyawang foto lan video kuwi supaya agi-agi daftar kaji utawa umroh. Saiki sing penting jare daftar kaji dhisik, urusan ongkose bisa dicicil mataun-taun nganti lunas. Sing saiki wis daftar kaji lan wis lunas ongkose uga bakal ngenteni suwe nganti puluhan tahun. Pancen nyebar foto lan video nalika mangkat kaji ora bisa digebyah uyah, kabeh mesti kanggo umuk. Nanging yen digalih kanthi wigati, kabeh sing mangkat kaji wis diniati lan ora mergo tau nyawang foto lan video kaya ngono. Kejaba kuwi yen mangkat kaji malah sak ubahe direkam, mesti ora bisa khusuk anggone ngibadah. Bebasane ragane ana Mekah, nanging pikirane mlayang tekan ngendi-endi. Tengah wengi aku ujuk-ujuk dikirimi foto lan video lumantar WA jeneng tangga sing mangkat kaji sarombongan karo bapak lan ibu. Nalika tak buka jebol foto lan video sing isine bapak lan ibu lagi sembahyang Isya ing cedhak Ka'bah. Foto lan video iki buktine yen mangkat kaji nggawa HP, malah repot ngerekam, uga repot ngirim foto lan video. Aku mbatin karo mbusek foto lan video sing bar ndak buka kuwi. Sajrone WAG, tangga kuwi uga ngunggah pirang-pirang foto lan video saka Mekah sing katon umuk banget. Malah ing WAG, tangga kuwi uga ngunggah foto dluwang ing cedhak Ka'bah sing ditulis ngene. Aku wis tekan kene. Kowe kapan? Saperangan anggota banjur podo komentar karo aweh gambar jempol. Wah, mantep. Nalika aku melu dadi panitia kurban ing musola cedhak omah karo mbolang bareng, saperangan tangga podo cerita jare wis podo nampa kabar saka Mekah. Jare namung bapak lan ibuku sing ora tahu aweh kabar mawi foto lan video, mergo pancen ora nggawa HP. Yen diangen-angen ngibadah kaji kuwi pancen akeh reridune. Sadurunge mangkat ana reridu. Nalika wis tekan Mekah uga akeh reridune. Nganti wis mulih tekan ngomah uga tetep akeh reridune. Lah, reridu sing paling gedhe lan abot kuwi pancen sing ora uwal saka umuk. Kaya dene jarak ngimbui jenenge kanthi kaji. Nek ora diceluk kaji ora marem, malah atine mangkel. Merga wis mangkat kaji tur wis slametan gedhen. Pituture Mbah Sahli, tangga sing dadi imam ing musala kuwi. Biyen nalika arep mangkat kaji, Mbah Sahli uga ora slametan. Malah meneng-meneng. Saengga tangga lan batiye ora ana sing weruh yen dheweke arep mangkat kaji. Sajake bapak lan ibu manut marang Mbah Sahli. Mergo saben dina pancen sregep melu salat jamaah maktubah ing musala kuwi. Ing kampung kene isih akeh warga sing kecingkrangan uripe lan pas-pasan. Yen ana saperangan warga sing arep mangkat kaji padha slametan gedhen, kabeh sing kecingkrangan lan pas-pasan uripe mesti bakal susah.
arep moro tilik kaji kepeksa utang. Nek ora moro ya mesti kisinan. Saora-orane mesti atine ora kepenak. Merga wis melu mangan berkat slametan kok ora melu tilik kaji. Mbah Sahli paring pitutur maneh. Nalika bapak lan ibu wis mulih tekan ngomah, aku lan adi-adiku dirawai mbukak lawang ngarep. Merga yen lawang ngarep dibuka, bisa dianggep ngarep-arep tekane tangga sing arep padha tilik kaji. Aku lan adi-adiku banjur mlebu metu omah saka lawang butulan. Cara kuwi jebul bisa nyegah tangga padha mara tilik kaji. Bapak lan ibu perlu ngaso kanthi sare sajrone kamar merga mesti kekeselen. Sesuke bapak lan ibu wis seger maneh, wis bisa nggarap sawah maneh. Minangka wong tani, bapak lan ibu pancen saben dina nggarap sawah. Bapak lan ibu wekasane kelar mangkat kaji merga mataun-taun saben panenan bisa nyicil ongkos kaji nganti lunas. Dene tangga-tangga sing uga padha mangkat kaji merga bar ngiris sawah, ongkos kajine pancen dhuwit saka adol sawah kuwi. Akeh sing adol sawah kanggo ongkos mangkat kaji, ngono wae malah umuk, saengga anggone ngibadah kaji ora khusuk. Nalika esuk aku kaget krungu suarane sirene ambulan sing sajak ora adoh. Jebul Pak Madi lan Bu Madi. Tangga kulet pitung omah sing ambruk kelaran banjur diangkut menyang rumah sakit. Pak Madi lan Bu Madi jari kekeselan merga kawit mulih kaji ora bisa ngaso. Rina wengi nyamoi dayoh sing padha tilik. Pancen wis pantes yen Pak Madi lan Bu Madi banjur kelaran nganti ambruk merga umuk. Sadurunge mangkat kaji, nalika selametan, nalika arep numpak pesawat, nalika wis tekan Mekah lan Madinah, nganti nalika wis mulih tekan ngomah, tansah sregep ngunggah foto lan video ing WAG. Saben ana dayoh teko uga difoto lan di video banjur diunggah ing WAG. Sorene aku diajak bapak lan ibu tilik Pak Madi lan Bu Madi ing rumah sakit. Jebul Pak Madi lan Bu Madi kena stroke. Sakujur awake lempoh, ora bisa diajak ngomong. Mripate katon mbrebes mili. Aku dadi kelingan videone Pak Madi lan Bu Madi sing guyu cengengesan sacedhake Ka'bah.